Lan bayi umur 3 wulan kuwi termasuk adat Jawa kuna lur. Dadine bayi lek wis umur 3 wulan kanggone wong Jawa kuwi perlu dibrokohi utawa dislameti. Bukti rasa syukure wong Jawa marang pangeran diwehi anggota keluarga baru. Mula lur, adat iki ya adat sing luhur banget. Merga apa? Selain dadi sarana nenuwun marang pangeran, ugi dadi sarana kerukunane masyarakat, dulur lan tangga teparo. Dadine lur, adat sing kaya ngene iki perlu dilestarekne supaya apa kerukunan-kerukunane wong Jawa kuwi sanajan jaman wis kaya ngene, moderne ora ilang. Guyub rukun, sayuk rukun kuwi termasuk warisan budaya wong Jawa lho. Sing adiluhur tur perlu dikembangne utawa dilestarekne supaya anak putu iso roh lek wong Jawa kuwi duwe adat sing apik banget.